Ini Gatot instan lur. Jadi Gatot instan iki carane ngolah dikum sik sewengi, digodhogne banyu panas, dikum sewengi rapopo. Nek digodhogne banyu panas wis langsung dikum ngono wae rapopo. Nah, iki nek sakmene iki mbuh sak pira iki. Ora sakon punjul paling bobote kira-kira sakmene iki. Iki arepe tak kum sik lur. Tak godhokne banyu sik lur, engko lek panas baru lagi tak nggih ngekum gatote, dijare sik ngampe tekan sewengi esuk-esuk dimasak lur. Setelah dikasih air panas ini lur, ini kita diamkan selama 1 malam. Jadi besoknya didang, nggak usah 1 minggu, cukup ini lur udah. Mudah-mudahan besok pagi sudah empuk ya, kenyal. Kita tuangkan air di ompreng lur. Ini persiapan untuk ngukus gatote. Kita taruh di kompor, jadi dipanasi sik biar sumyang ini panas lur ya. Jadi ini kita godhog sik banyune terus ditutup. Nah, sabare tutup iki garing ngenteni panase lur. Saiki tak tinggal ngumbah gatote sik lur. Gatot sing tak kumambengi dadi niki gari mindone girah tok lur. Dadi dikira dibuat banyune sing reget kuwi terus ditiriskan nggone kemarang utawa ada sing arang-arang tinggi nyuda banyune lur. Nah, tak kenek ning ngene iki bar iki engko terus tak grujuki lur, tak grujuki karo air yang mengalir. Jadi ini Gatot instan ini adalah Gatot yang sudah siap untuk dimasak. Maksudnya itu wis ndak usah gablek datang ngukum suwi terus dianu ndak lur. Berarti ini asal mulanya adalah gaplek atau ketela singkong kering itu yang sudah dikeringkan terus dikum direndam sampai beberapa hari, mungkin 1 minggu kalau tidak 5 hari. Setelah itu dikeringkan seperti ini lur. Nah, setelah dikeringkan dijual, terus saya beli ini lur, jadinya seperti ini. Ini namanya Gatot instan, tinggal ngekum neh bar dikum sewengi terus digrujuki ini lur. Digrujuki dibuat regete bar iki engko ditus dhisik ya, ditus dhisik sepen pro ya. Engko lek wis pro tenan karo nah iki lur hasil ngene iki ditus dhisik lur ya, ben pro dhisik. Wis pro engko didang ya. Nah, iki lur wis iki tak tus ning kene sik lur. Oke lur, didelok lur. Wow, wis umyang banyune. Tak iki garing mai sarangan. Kita kasih sarangan ya, ini kan dandang ya, sebenarnya dandang tapi bentuknya kayak ompreng. Setelah dikasih sarangan, kita cemplungi Gatot yang sudah ditiriskan tadi lur. Nah, saya ambilkan dulu. Nah, ini Gatotnya tinggal nyemplung ke ngene ning jerone kukusan iki lur ya. Kita masukkan, setelah itu kita tutup lagi ya. Nah, kita tutup lagi ben mateng sik lur. Nah, ditutup begini dimasak kurang lebih setengah jam lur ya. Setengah jaman ini nanti sudah mateng. Wis gare marutne kambil tok iki. Ya tak parutne kambil sik iki lur ya.
Ya aku duwene kambil rada enom lur. Jane masih kambil tuwek ndak apa-apa lek gathot ae. Sementing kulit arine ku diilaki, diirisi biar putih begini jadi ndak nemen-nemen persai. Iki ketepaan aku duwene kambil enom wis biyen kambil enom iki ae lur. Tak paru iki rada melior-melior titik lah iki dadine kaya iki lur. Nah, amrih gurine tak tambah uyah. Nah, iki tak siapkan uyah sik lur. Tak geruske uyah. Ora ndek uyah halus lur, wis pokoke uyah iki tak gerus supaya lembut terus engko dicampurke nang nggone kambile. Nah, saiki uyahe tak cemplungne ning kambil iki lur. Nah, dicampur ngene ning kambil. Engko lek kerane anu tak tambahi gula didik lur. Dadine kesane ana gurih campur legi. Nah, gurih-gurih legi ngono lur. Jadi campur ngene ning apa jenenge ning kambile. Terus saiki tak entasne gathot lur iki lur. Tak entase gathot sing didang mau. Nah, iki dientas ngene gathote. Wis mateng iki gathote lur. Nah, iki gari ngentas tok. Tak entas langsung tak cemplungne nang gone kambil karo uyah iki mau. Lah niki uyahe mbek kambile. Terus baru gathote tak cemplungke ning bak iki wis gak kesuwen. Nah, wis ngene beres lur. Iki maringi gari ngulet utawa mencampur ya. Alias digudang utawa dikrawu. Lah ngene iki wis beres lur, wis mantap. Jajanan desa ngene iki lur, iki jajanan sing gak ana pengawete. Aman lur iki lur. Iki jajanan jadul ya jaman saiki ya enek, jaman mbiyen ya enek. Tapi iki jajanan sing aman lur. Lah iki terus tak ulet ngene iki lur. Tak ulet ngene iki wis pokoke rata ngono ae. Ning krana kambil rada enom dadi ya rada angel sithik. Wis gak apa-apa lur, tak nutuk ning ulet sik lur ya. Mantap lur, jajanan jadul, jajanan desa Gatot. Masakan desa wis rampung masake saka pawon cilik prasaja prasane senajan desa nanging nyenengake sing nonton kabeh dadi yo marime. TV Jawa Blitar, TV ne wong desa ngaturaken matur nuwun sedulur sedoyo bilih lepat